Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare bocah-bocah? Muga-muga kabeh padha sehat lan tetep semangat. Saiki ketemu maneh karo Pak Karto. Ing piwulang basa Jawa kelas 5 materine bab nembang pucung. Tujuan pembelajaran, siswa dapat melakukan tembang pucung. Nah, saiki coba kanggo pengenget bocah-bocah kabeh. Ing piwulang sing dhisik wis nate dipelajari ing babagan tembang macapat. Iki ana salah sijine tembang pucung. Dene tembang pucung iku cacahe ana 4 gatra utawa 4 lare. Gatra kaping 1, guru wilangane 12, guru lagune U. Gatra kaping 2, guru wilangane 6, guru lagune A. Dene gatra kaping 3, guru wilangane 8, guru lagune I. Gatra kaping 4, guru wilangane 12 lan guru lagune A. Nah, sadurunge nembang pucung, bocah-bocah, ayo coba sinau dhisik ing babagan not gamelan Jawa. Yen not solmisasi biasane diwaca do re mi fa sol la si do. Lah, nanging ing gamelan Jawa carane maca ora kaya mangkono. Nanging yen angka 1 diwaca ji, angka 2 diwaca ro. Lah yen angka 3 diwaca lu, 4 pat. Yen angka 5 mo. Yen angka 6 nem. Lah yen angka 7 diwaca pi. Ya. Siji ji. Nah, carane maca ya nganggo tangga nada kaya biasane. Jiro lupat mo nem piji. Nah, kaya mangkono. Saiki coba ayo diterusake nembang pucung. Bisa disimak karo ditirokake. Nem molu. Cici ciro nem molu. Ciro nem luro ci. Ciro ciluro ciro nem. Nem ciro luro ci nem luma luro. Nah, kaya mangkono carane maca not gamelan. Saiki ayo diterusne saire tembang pucung. Ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekase lawan kas, tegese kas nyantosani. Setya budya pangekesi tur angkara. Kaya mangkono yen diwaca lengkap. Jadi tak baleni titik meneh. Yen maca note nem molu. Saire ngelmu iku cici ciro nem molu. Kelakone kanthi laku. Nah, kaya mangkono. Nah, tak kira wis cukup. Tugasnya bocah-bocah nembang pucung. Tembangi bocah-bocah
Tak pikir iso luwih apik timbang sing dicontohake dening Pak Karto mau. Not lan syair tembang ditembangno, direkam, banjur rekaman dikirim marang gurune basa Jawa. Tak kira wis cukup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.